Mokyanto berkahing Kita berikan selamat dulu kepada kedua pemain Monggo. Laras kedua Indonesia. Heyo heyo heyo. Heyo heyo heyo. Balik. Mokyanto Agus, niki sinten sing nyuwun? Juragane jamu seje dhewe. Oke, sing duwe jamu seje dhewe. Ngomong-ngomong. Oh, curhat. Iki sing ngersake juragane jamu seje dhewe Jatimulya. Oke. Sekaligus curhat. Masa? Urep
aku isih mampu latih kamu. Bari engko Pekan saya toh. heeh. Iki jajal engko coba diminta keterangan nih bos Godek nih. Bos siapa? Lagunya apa coba? Dari tadi diem bae loh. Oh alah wirawiri wae. Mas Agus, Dalam. ini boleh dibablas kangennya hati ora? Boleh. Ya, ini Heeh. spesial request dari ibuku yang di Pondok Gede. Oh anu. Iya, Bu Win. Bu Win. Iya. Ya wes langsung. Mangga. Nyawer non neng aku tapi Perasaan Kakek sensitif mas neng karo aku. Berloro kae. penyakit Kena apa? penyakit. Nular mas soalnya nular. Heeh, nek aja karo aku ya. Ben ora nular kowe ae. Urip ana kutha gede. Hey. Kowe tak saisine kowe apa wae senadyan sasideman bakal kasembatan. Masuk mas. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Wong ayu babotanku Oke. ati susah mong kangen sliramu. Yo monggo so. Demam bagus, matras Jalem ning hatiku. Awal ora bisa turu. Napa nduk? Wayanganmu ngridu atiku. Amel jone sapa? Rino kita ati-ati. Ati susah nunggu kowe balik. Rasa kangen ra bisa mari. Mudhito kang bisa nambani. Mas Agus nggak punya kan? Gak punya apa Nggak tuh? punya kangen yang hati. Kangen ada loh. Sopo? Ada. Kasian. Kasian. Sing ra duwe kangen ning ati iki lho. Siapa? Oh, nanti kita carikan ya Mas. Oh, Ya. bareng-bareng, oh, Iya, iya. kasian. Heeh, Kasian. Kasihan, kasihan. Mula rabi yo. Jangan makin digituin nanti dia makin nggak mau. Oh iya, ya. Teke. Aja semalam bagus tresno kalayu ora suwe aku bali bisa sumande. Ayo deh. So, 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 laras
karo aku. Aduh wong ayu papocanku. Ati susah mong kangen sliramu. Spesial kanggo sapa? Buwin. Buwin yang ada di Pondok Gede. Nggih. Oke, Pak Buwin Juman. selamat sore. Udah masuk kok, tenang aja. Ya. Kita bagi dua ya. Ya. Ayo. Aja semelang ngopus, tresnaku ira sakarayu. Ora suwe aku balik, bisa sumandhing ana ing sisihmu. Matur sembah nuwun Mas. Spesial untuk Buwin dan juga juragane Jamu CJDW.